Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Saridin Maulana. Rama Kiai Haji Suridin Maulana ingkang tansah kawula hormati nun injih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Syarifuddin SAG ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Dr. Andes Haji Nasrifin ingkang tansah kula hormati nun injih, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten Harjosari Kidul ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nun injih, ingkang dahat kinormatan. Wabila khos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Adiwerna, Babinsa Babin Kamtibmas mewakili saking sektor napa dene Koramil saking Adiwerna ingkang kula hormati. Wabila akhos dumateng aparatur pemerintah desa Harjosari Kidul, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Kepala Desa Ibu Sunita selaku Kepala Desa Harjosari Kidul, saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Harjosari Kidul, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Haji Nasrifin dan seluruh keluarga besar Jamiah Kaum Musola Siratal Mustaqim. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada para agnia, dermawan, donatur, keluarga besar Bapak Eko Ibu Naini, keluarga besar Bapak Wastap sekalian sak keluargi, mudah-mudahan sedaya keluarga besar agnia, dermawan, donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabila khos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Harjosari Kidul, keluarga besar pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat, keluarga besar Majelis Taklim se-Harjosari Kidul, keluarga besar GP Ansor Rencang Banser, ugi mboten supe Rencang Garfa gadah Fatayat ingkang kula banggaken. Mboten supe dumateng Jamiah Maulid Simtuduror Jamaah Sholawat. Ummahatul Mukminin ingkang tansah kula banggaaken, boten supe dumateng Linmas Karang Taruna Pemuda wonten ing Harjosari Kidul ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan sing sami sibuk lagi kipas-kipasan merga kepanasan, senajan deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, kaparingan sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah, Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, mal muslimin mal muslimat, rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, walitukmilu iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Wong-wong sing atine ana imane dipun paringi nikmat mesti tansah seneng, mesti atine tansah syukur. Walaupun panas atine tetep syukur, walaupun duduk lemprakan atine tetep syukur, walaupun duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis ya tetep syukur, ora keduman snack ya tetep bersyukur, jajan dewek ya tetep bersyukur. Kenapa kok mawi kudu gede syukure? Karena ternyata mayit-mayit teng kuburan semasa hidupe kok mboten iman karo Gusti Allah, imane tipis. Sakniki mayit-mayit teng kuburan lagi protes karo Gusti Allah. Gone protes, Rabbirji'un, ya Allah, kembalikan saya teng dunya maning. Dadi angger ana wong wektu uripe nang alam dunya salate dengglongan, uripe ora pernah eling karo Gusti Allah, adoh karo kiai, adoh karo ustad, nang alam kubure protes karo Gusti Allah, Rabbirji'un, jaluk dikembalik maning maring alam dunya. Dikembalikna bahasa Harjosari Kidul apa? Dibelekna. Balik apa belek? Balekna maning maring ngendi? Maring alam dunya. Tapi nek wong-wong sing atine ana imane nang alam dunyane ahli ibadah, maka nang alam kubur rasane kepenak, rasane nikmat, urung tekan sirotol mustaqim. Sirotol mustaqimnya sebelah pundi? Jebule pantesan sete ijo-ijo ya, Bu, ya, supaya sirotol mustaqime ditingali rasane adem. Durung tekan sirotol mustaqim nang alam kubure wong-wong sing beriman isine seneng merga kuburane didadekna swarga. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mulane kenang apa sewektu esi urip kita kon gede syukure, karena mayit-mayit nang kuburan sing wektu urip nang alam dunyane kurang beriman kuwi njaluk balik maning, njaluk kepingin urip maning, alesane jerik supaya iman karo Gusti Allah. Mulane pancen ya wong angger diuji nembe bisa eling karo Gusti Allah. Nek urung diuji, urung kena musibah, urung ketanggor, durung ketanggor. Ngerti ketanggor apa ora? Ketanggor ki apa ya? Kepentok, kepentok, kepentok. Cara kene ketenggor. Menungsa nek durung ketenggor biasane durung eling karo Gusti Allah. Mulane pantes mature Pak Haji Rhoma Irama, kalau sudah tiada baru terasa. Sugeng rawuh, Kiai, ora sahahian. Akhinal kiram, Romo Kiai Haji Suridi Maulana ingkang mangke niki kula sebut asmane, alhamdulillah nggih kersa hadir rawuh wonten pengaosan dinten menika. Matur nuwun, Kiai, kersa amberkahi pengaosan dinten menika. Niki saweg ngaji kali warga Harjosari Kidul sesarengan keluarga besar masyarakat wargane Bu Lurah Sunita. Niki lagi karo nostalgia, kalau sudah tiada baru terasa. Kok terasi, terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Ternyata nek wis kelangan nikmat nembe kerasa ketenggor. Ketenggor miki, ketenggor. Mulane sampai mayit-mayit nang kuburan, "Rabbirji'un, balik maning nyong maring dunya, ya Allah," jare. Alasane kepingin dandani ngamal, kepingin sodakoh, kepingin urip sing temenanan. Mulane kenang apa nek ana wong lagi sakaratul maut ken diwacakna surat Yasin. Surat nopo? Karena jare kitab Tanwirul Qulub, anggere ana wong lagi sakaratul maut, jebule iki wong-wong lagi digoda nang setan, karena Al-Quran menjelaskan ketika wong lagi sakaratul maut ambekane wis tekan telak alias lagi cengep-cengep. Apa? Cara kene cengap apa cengap? Ceh. Kula nembe ngertos niki. Berarti bener Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Nek cara Cilacap cengep-cengep, cara Harjosari Kidul cengap cengap. Kalau nafas sudah di tenggorokan, wong lagi sakaratul maut ambekane cengap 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 cengap. Kedatangan dua makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat amal. Siapa malaikat amal? Salat kita, puasa kita, ngibadah kita, bareng kita lagi cengap-cengap, malik dadi malaikat amal. Tapi muncul makhluk siji maning arane setan. Setan sengaja teka karo wong sing lagi cengap-cengap kanggo nggoda, bisiki nang kupinge wong sing lagi cengap-cengap supaya matinya dalam keadaan tidak beriman, ben supaya ngintili setan. Mulane jare kitab Tanwirul Qulub, nek ana wong lagi sakaratul maut, bacakanlah surat Yasin. Surat Yasin, karena jare kitab Tanwirul Qulub, satu hurufnya surat Yasin diwaca nang sebelah wong sakaratul maut mendatangkan 10 malaikat. Sing 10 malaikat niki nggo tameng, nggo benteng talingane wong sing lagi cengap-cengap supaya matine tidak kegoda setan. Makenen surat Yasin ada sekitar 3000 huruf lebih diwaca tenggene wong sing lagi sakaratul maut supaya nggo tameng benteng supaya sing lagi cengap-cengap ora kegoda setan. Inilah pentingnya kita dadi menungsa pada sregep ngaji, sregep ngaji. Mulane niki bulane Dzulqaidah, tapi kenapa tesi diajak halalun bi halalin, padahal Syawale wis expired, Syawale wis kadaluarsa, tapi kenapa esi diajak halal bi halal? Karena menungsa pancen langka sing sadar diri. Kadang-kadang duwe salah ora gelem jaluk ngapura, apa maning wong sing ora duwe salah kadang-kadang sering angkuh, kadang-kadang sering sombong. Soale wong jaluk ngapura kuwe gampang, tapi sing susah kuwe ngapurani. Betul? Laras? Memang Gusti Allah Maha Pengampun. Saking welas asih Gusti Allah karo menungsa, nang hadis qudsi dijelasaken, "Ya ibadi," hambaku, ngendikane Gusti Allah, "innakum alladzina tukhtiuna bilaili wan nahar," nek sampean duwe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfar, jaluk ngapurane temenanan, bakal tak ngapurani dosa-dosane sampean. Allahumma. Sebelah kanan, assalamualaikum. Dosane di ngapurani seneng nopo seneng? Mung gara-gara istighfar dosane diampurani seneng nopo seneng? Seneng. Tapi jebule kita seneng, setan krungu, setane kelabakan. What is a kelabakan? Kelabakan is a ngededer. Ngededer kie bahasa Indonesiane kejang-kejang. Cara Harjosari Kidul apa? Kejat-kejat. Cara Cilacap ngededer. Kalau pingsan, kelenger, semaput niku otak nggak sadar tapi badannya lemes ora obah. Tapi nek kejang-kejang, otak ora sadar tapi awake bergetar. Cara wong Cilacap ngededer, cara Harjosari Kidul kejet kejet. "Ya ibadi," hambaku, nek sampean gawe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfar tenanan, tak ngapurani dosane sampean. Alhamdulillah. Tapi jebule setan krungu, setane kejet-kejet. Akhirnya setan terus pada gawe rapat. Jebule sing rapat ora mung Lurah Sunita. Setan rapat pleno. Setane ngucap kayak keke anu, "Bekayu setan ya, kepimen adene nyong lanang tan setan? Yuk tak pikir-pikir ya, nyong dadi setan kok rugi nemen ya. Bisane nyong kan modale akeh nggoda menungsa supaya menungsa gawe salah, supaya menungsa tergelincir gawe dosa. Aku nggone nggoda kuwi modale sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah, meme geger, adus keringet, banting tulang setengah mati, enteke akeh ke modale pirang-pirang. Lah kok wingi Gusti Allah ngendikaaken nek menungsane asal gelem istighfar, dosa-dosane di ngapurane karo Gusti Allah. Nek kaya carane, nyong pensiun gasik nggone dadi setan." Akhirnya bareng setan yang ngucap begitu, raja setan keluar. Siapa raja setan? Iblis namanya. Iblis ngucap, "Eh, warga Harjo Sari Kidul, setan kabeh." Ora usah tersinggung. Nek jenengan wargane malah nyong rajane kan repot maning gue. "Eh, wargane nyong setan kabeh, tak wai ngarti. Sampean nek dadi setan ya setan temenanan aja, setan setanan kok. Masa mau gara-gara istighfar sampai pensiun gone dadi setan? Ki nyong duwe ide ge, kepimen carane menungsa nggone minta maaf karo Gusti Allah, nang Gusti Allah maafe menungsa ditolak? Nyong duwe cara, caranya adalah taghofaro. Menungsa njaluk ngapura ben ditolak nang Gusti Allah, taghofaro, minta maaf tapi pura-pura, minta maaf tapi pura-pura." Sekedap saderenge lanjut iki, panitia kula akoni, Bu Lurah Sunita teng Tegal niku biasane jarang-jarang layos seamban-amban. Lah niki layos plus panggung niki letter T. Letter apa? Letter T. Ki pertelon ki lho. Apa perapatan? Perapatan. Jembatan digawe letter T, layos kanan kiri tengah ke dawa-dawane luar biasa. Tepuk tangan disit kanggo panitia. Sing keprok utangi lunas kabeh ya. Maka pedagang bakul ayuh golet rezeki bareng. Tapi ana tapine, pedagang pun wajib menghormati panitia dengan cara jenengan boleh berdagang, tapi tolong jangan melangkahi sikil-sikil kaki samparan plus ngelangkahi kepala ne sirahe sing sami ngaji niki. Ngapunten sangat ingkang kathah. Kula ngertos jenengan golek rezeki, tapi ayo bareng-bareng menghormati panitianya juga lah. Kados niku kan nun sewu sangat ingkang kathah. Jenengan ngelangkai sukune jamaah, sampai ngelangkai pundake jamaah. Lah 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 niku niku niku. Dados nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula menghormati jenengan, jenengan golek rezeki, golek maisyah, dagang pemeriki. Tapi tolong panitia juga dihormati. Niki nggone nanggap kula nunggune suwe banget lho. Leres? 2 tahun 5 bulan nggone nunggu kula. Jan kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning gue. Nggih mboten? Lah nggih, dados sudah dipersiapkan segala sesuatunya. Mawon niki kata sangat menungsa-menungsa nang selempedan ora keduman panggonan. Nah, niki niki sami teng teras-teras warga, padahal panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dadi tolong para pedagang, jenengan boleh dagang, cari rezeki, golek maisyah, tapi teng luar lokasi pengajian. Kersane mangke ngene ngaji saged kondusif sedanten. Cocok? Cocok? Saya menghormati panjenengan saestu. Kula nggih kepingin dihormati kali panjenengan, kula ya kudu ngormati jenengan dengan cara berdaganglah sesuai dengan kapasitas panjenengan sebagai bakul. Sami-sami golek rezekine, tapi wajib saling menghargai. Cocok? Sepakat? Setuju? Lewian Syawal klambine. Nah, kok disit, sabar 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 ya Allah. Sing klambine anyar gelange sekelek. Ora sabar kepingin nabung, kok disit sabar. Tak paringi abang. Kersane ibu-ibu ben kompak. Lewian Syawal klambine tuku nang emol, tuku nang lebar puasa, moga pada sadar utang puasa kudu dibayar. Salatullah salamullah ala Thaha Rasulillah. Salatullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang ungu-ungu, wajahnya juga yang unyu-unyu. Sing ali-aline sekeong-keong. Gelange pating krimpingan tekan kelek. Derek seneng niki rebana dari mana? Oh, dari mriki. Ya Allah, bahasanya apik, dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki semangat banget, klambine dadak anyar niki. Ih, tepuk tangan dulu dong. Rebana Banjar Harja Kidul. Alhamdulillah. Oh ya, Harjosari. Banjar Harja niku Brebes, Banjar Harja Harjosari Kidul. Ini saya sawer dulu, monggo. Masya Allah. Dadi katon sing sebelah kiri keroncong, ya Allah. Derek seneng, kula seneng kok ibu-ibu gelangan rasa mawi isin niku celengan. Celengan. Jenenge ibu-ibu mbok ana butuh dadak. Putrane nang pondok tiba-tiba butuh arto kathah. Karena celengane emas didol dingin sementara, insyaallah bisa melu ngrewangi nggih Bu nggih. Sing durung gelangan ya ora masalah, sing gelange disimpen ya muga-muga sing barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam pinten mangke? Jam pira? Ya sing manusiawi. Nanti jam 5 sore. Masya Allah. Salat asare 5:30. Modele Harjosari Kidul. Salat asar jam 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Taghofaro jaluk ngapura tapi pura-pura. Pura-pura cara Harjosari Kidul napa? Apen-apen, cara Cilacap etok-etok, cara bahasa Sunda api-api, cara Temanggung gen moro sepuhe kula, mertuane kula akhinal kiram Romo Kiai Haji Usman Ridho, ki cilik ireng merongos kayak mantu kiai. Cara Temanggung etok-etok, Cilacap etok-etok, bahasa Sunda api-api, bahasa Harjosari Kidul apen apen. Supaya menungsa minta maaf karo Gusti Allah ditolak, setan gone goda taghfara jaluk ngapura tapi apen-apen. Apa ana wong ibadah jaluk ngapura minta maaf apen-apen ana? Onten? Akeh. Termasuk sing lagi ngomong, sing jilbabe biru nganggo klambi batik biru, ngakune ceramahe ikhlas, jebule karo ngarep-arep amplop. Apen apen. Ana sing lebih parah maning, lebar salat, lebar sembayang, dheweke nggone njaluk ngapura karo Gusti Allah sampai nangis. Ya Allah, kurang apa nyonggone dadi wong lanang? Nyoya sregep nyambut gawe go nyukupi kebutuhan, yo nyong semangat golet rezeki go nyukupi kebutuhan anak dan istri. Nyong ya ahli sembayang 5 waktu ora ketinggalan, sholat Jumat ya arang-arang, ya iya seminggu sepisan. Nyong ahli ibadah tapi anake nyong deneng ora soleh soleha. Nyong rajin maca Quran tapi anake nyong nakale kaya preman. Wong bapane seneng maca Quran, lah anakku diparingi duit kon go bayar sekolah malah go tuku gendul. Nyong rajin ibadah tapi anake nyong kakean pola. Nyong salah apa ya Allah? Nyong dosa apa? Kon dadak takon. Londonga minta maaf kok nyong salah apa? Nyong dosa apa? Niki yang dimaksud taghofaro jaluk ngapura tapi apen apen. Apen-apen ki si mandan mending kuwe rajin sholat, anaknya diuji nakale ora karu-karuan. Ana sing lebih parah niki, maaf-maaf, jenengan sholat Gusti Allah ora untung, jenengan ora sholat Gusti Allah ya ora rugi. Ning sholat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi sholat kita niki lagi sekolah, kita ibadah ki lagi sekolah. Puasa Ramadan lagi sekolah, maca Quran lagi sekolah, bayar zakat niku sekolah, haji umroh niku sekolah, kelakuannya apik lagi sekolah. Kenapa kita sekolah? Kan Gusti Allah bakal maringi ujian. Nek sekolahnya pinter, garap ujiannya bener. Nek garap ujiannya bener, mangke saged lulus jadi hambane Gusti Allah. Nanging ana menungsa salat ora pernah, berarti ora pernah sekolah. Lah kok ngarep-arep ujian? Sekolah ora kon diuji. Salat babar plotas, pengajian ra doyan, ngomongnya ala wateke ala sifat ala senenge padu pamer pelit medit bedidil bakhil kucing jelantir kayu pil kudanil. Bareng kena musibah kok dheweke ngucap kayak iki, "Ya Allah, nyong salah apa dening ujiane nyong berat temen?" Siapa sing nguji? Sekolah ora ujiane taghofaro, jaluk ngapura, tapi apen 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 apen. Apa maning wingi pas bada Ngidul Fitri akeh wong jaluk ngapura apen-apen. Siapa sing kerudungan? Urung sing kerudung biru tok ora, rata-rata ibu rumah tangga, istri minta maaf karo suaminya wis jaluk ngapura setahun sepisan. Gone jaluk ngapura pancen dramatis karo nangis, "Ayang embeb ngaturaken sugeng riyadi, kula nggone dados istrine panjenengan mesti kula niki ya ana lupute. Pramila teng dinten riyadi menika mbok menawi wonten salahe kula dados tiyang istri, nek wonten salahe njaluk ngapura." Nek njaluk ngapura kok nganggo nek? Nek kue kalau ke pegaweane wong lamun. Wong lamun kan isine jikalau, andai kata, saumpama, mbok menawa, gambaran. Nek kue barang urung dilakoni njaluk ngapura kok nganggo nek, niku disebut taghofaro, minta maaf tapi apen apen apen. Ana sing lebih parah maning, dume kanca kental jarang ketemu, sekali ketemu pas lagi bada ketemu kancane, "Kang, 00." 00 lagi minta maaf nganggo bahasa "nek ana salah nyong jaluk ngapura". Kuwe kegoda setan kuwe. Lah kok malah lebih parah, "Kang, 00." Jangankan sampean, setan krungu be malah setan kaget, karena setan ora ngajari kayak kuwe. Malah sing lebih parah maning. Maka walaupun bulan Dzulqa'dah kita diajak halal bihalal supaya kita niki ngerti carane minta maaf. Bu, Bu sebelah kiri, assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack ora? Keduman, mulane melu urunan sing tengah nganti tekan buri. Assalamualaikum. Masya Allah. Ke sampai belakang harus sering dicek kodam. Nek ora dicek kodam, kuatire nyong ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Ya pinter-pinter sampean. Bu, minta maaf niku ono aturane. Salah satu aturannya adalah menceritakan kepada yang dimintai maaf dosa mana yang diperbuat. Nek ora cerita ya sing ngapurane ora ngerti dosa ndi sing dimaksud. Dasare teng kitab namanya Al Ibriz. Anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mong takon tok nyong. Jebule kitab Al Ibriz menceritakan riwayat yang riwayatnya juga jebule nang kitab wong Kristen, gene ku kitab Injil utawi kitab Bible. Dijelaskan ceritane, awal mulane mbiyen ana seorang nabi arane Nabi Dawud alaihissalam. Nabi Dawud niku seorang nabi plus seorang raja. Saking sugihe Nabi Dawud nggone dadi raja, prajuritnya Nabi Dawud jumlahe ribuan prajurit. Dan ternyata sekali Nabi Dawud sholat niku nek sholat nang langgare kiyambeke, nang musolane dheweke. Lah ternyata nek sholat niku dijaga karo 3000 prajurit. Saking kepingine nek sholat niku khusyuk, mboten diganggu sinten-sinten. Dan ternyata saking sugihe, saking kuasane gone dadi raja, Nabi Daud alaihissalam punya istri jumlahe 99, guys. 99, bahasa Indonesia ini 99, bahasa Harjo Sari Kidul 90 99. Ya, apik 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 apik. Nek mawana bahasa dari mana? Dari meriki. Kiana bahasa 99. Apik ki nemu bahasa anyar. Istrinya Nabi Dawud jumlahnya 99, guys. 90. Sing jomblo-jomblo batin, ya Allah, istri kok jumlahnya 99, lagi nyong sing jomblo siji be durung kelakon. Lah Nabi Dawud kok ora nguman-ngumani 99, kayak Lurah Sunita, lurah ping telu. Ya Allah. Bu Lurah sudah 3 periode, Bu Lurah. Masya Allah, niki kula nembe sumerep lho. Wanita berdikari sampai 3 periode selawas-lawas dadi lurah, berarti dicintai karo masyarakat. Tepuk tangan dulu. Saya berarti periode yang ketiga niki berjalan sudah berapa tahun, Bu Lurah? Baru 2 tahun. Berarti tetap sampai 6 apa 8 tahun? 8 tahun. Ya Allah. Jan ora bosen, Lur. Lurahe maksude. Bu Lurah ngendika mboten, wong tak niati menika nggo ngibadah. Kula ngabdi karo masyarakat, Mbak Mumpuni. Pantesan tek deleng Bu Lurah ora ana prentol-prentol lali-ali babar blas lurahe. Kayonge ngene dadi lurah 3 periode ke ora balik modal kowe. Boro-boro balik modal malah tombok kaya-kayane dina-dina. Tapi mestine ya dicintai karo masyarakat karena kesederhanaannya. Matur nuwun, Bu Lurah, senajan panjenengan tiang istri, buktikanlah bahwa tiang istri dipimpin kali suami yang baik menjadikan istri wong wadon sing independen. Tepuk tangan sepinane kangge Bu Lurah. Pan matur nuwun Kiai kersa bimbing Bu Lurah, mestine tiang istri nggih kathah sangat kekirangane, tapi Bu Lurah sering sowan kali Pak Yai, sowan kali guru, dibimbing kali Pak Yai. Matur nuwun kersane amberkahi pengaosan dinten menika. Amin Allahumma. 99, guys. Sit, nyontok pindaringana ya, ben sebelah kanan ngerti. Assalamualaikum. Nabi Dawud bojone 90 dan jebule Nabi Dawud niki politike uripe 3 dina. Dina pertama khusus, Bu, radi mundur sekedik pareng nggih. Heeh, jan angger wong wadon angger anake wis 3 nah bokonge amba-amba kaya gue ya. Niki ben boten keidek sukune jenengan. Dan jebule Nabi Dawud niku punya aturan 3 hari. Hari pertama khusus ngurusi kepemerintahan, wong piyambake raja. Hari kedua khusus nggo salat dan tidak mau digoda karo sapa-sapa, ora gelem diganggu. Hari ketiga khusus untuk melaksanakan pekerjaan rumah, melakukan anu. karo 99 bojone. Ya Allah, 99 kok dikerjani sedina. Ya Allah, sing lipstike abang kaya iwak mujair ngucap kaya kiye. 99 kok sedina, apa ora teol? What is a teol? Teol niku napa? Kesel. Oh, saking capeknya nganti teol. Oh, dadi angger Mumpuni ceramah kesel, sing teol apa nih? Cangkeme. Ki nembe iki. Selama pengajian baru kali ini ada jamaah dan nyangkem-nyangkem nabunya iki nembe ana. Yakin ya Allah, ini cangkem-cangkem nang bareng. Ki sing arep dhewe iki kene iki. Lah, dan jebule Nabi Daud alaihissalam satu ketika pas lagi melakukan kunjungan kenegaraan, Nabi Daud pernah ngucap kayak kiye, "Ya Allah, bojone nyong kok nembe 99, nembe kok 99, dening tanggung nemen ya." Ki kuwi jadi 99 tanggung, Pak Banser. Jebule Nabi Daud pancen punya hajat, kepingin genepi bojone yang tadinya 99 supaya jumlahnya dadi sat. Sewaktu melaksanakan kunjungan kenegaraan, tanpa disengaja Nabi Daud niku kepapasan karo wong wadon yang cantiknya luar biasa, gede dhuwur, lencir kuning, irunge bangir, mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis, ayune persis kayak Mumpuni. Nggone surak-surak kayak ora terima nemen, yakin. Saking cantiknya nganti semok semok, denok denok, montok montok, nganggo kol-kolah kubruk sekalian, Bu. Saking ayune Nabi Daud weruh bisa langsung kepincut, akhirnya ngutus karo intel, karo Babinsa, Babin Kamtibmas, kon goleti kuwi sapa wong wadon ayu. Bareng digoleti, setelah ketemu alamatnya, ternyata kuwe wong wadon ayu statusnya wis duwe bojo. Siapa bojonya? Bojonya bernama Urian bin Hana. Siapa Urian bin Hana? Prajurit tentarane Nabi Dawud kiambek malah, tapi prajurit kroco ya, cara tentara ya status pangkatnya tesi kopral, tapi saking krocone jadi kopral kaprel. Tapi kan bojone ayu, sampai-sampai Nabi Dawud tekan ngomah kuwe kepikiran, "Ya Allah, kayak wong wadon bokong kok metol-metol kayak ngawe-awe rasanya ya. Mana bokong mlaku kok 150, 150, 150. Tapi sayangnya kok wis duwe bojo. Ki kepimen carane supaya iki wong wadon sing wis duwe bojo tapi ayu ben dadi randa, ki kepimen nggih?" Disitulah awal mula dosane Nabi Daud sing akhirnya badhe kula critakaken niki, sing akhirnya Nabi Daud tanpa sepengetahuan kepemerintahan manggil karo Urian bin Hana teng kerajaan, dan jebule tanpa sepengetahuan ajudan yang liane ternyata Nabi Daud ngangkat derajat si Urian bin Hana yang tadinya kopral dadi jenderal. Tanpa prestasi, tanpa ilmu, tiba-tiba dilantik jadi jenderal. Ya Urian seneng-seneng bae, orang modal tiba-tiba jadi jenderal. Jebule barang ana pengumuman datang perang, Nabi Daud ngutus karo Urian bin Hana, jenderal anyaran, ken maju teng medan perang. Tanpa ilmu, tanpa pengalaman, Urian bin Hana dengan gagahnya masuk teng medan perang, maju ngarep dewek, ketebas pedang, mati gasik dewek. Tapi kan matine nang medan perang, matine mati syahid, langsung ditanggung sorga. Tapi sing akhirnya bojo wadone dadi janda, langsung dinikah Nabi Daud, dijadikan istri yang nomor 1. Bareng dinikah nembe 2 wulan ana insiden kejadian. Ternyata Nabi Daud alaihissalam pas lagi sholat teng musolane kiyambake, dijaga 3.000 prajurit, lebar sholat agi wirid dikir. Ternyata terdengar suara ribut teng serambi musola. Merasa terganggu, Nabi Daud keluar saking musola. Dilihat, ternyata suara keributan itu dari dua orang laki-laki dewasa sing lagi padu tukaran. Akhirnya Nabi Daud ngucap, "Eh, bapak-bapak, sampean nek arep ribut kuwe aja ganggu wong ibadah. Lu gelut kurang musolane wong. Arep gelut ke aring lapangan Harjasari Kidul, ben tontonan wong Harjasari kadang-kadang rasane musolane wong." Akhirnya salah satu dari dua orang laki-laki niki terus jawab, "Ya Nabi Daud alaihissalam, duhai raja kula, lo nyuwun pangapunten iki, lo ganggu jenengan ngibadah. Tapi kepimen nyong ora gelut, Nabi Daud? Nyong tek pilalai gelut tek lakoni merga nyong miskin, tapi nyong duwe harga diri. Nyong larat pancen, tapi aku duwe harta wedhus setunggal tunggale til kok direbut karo wong lanang iki sing wedhuse wis 99." Nabi Daud krungu kados niku langsung gemyobos keringat dingin, wajah pucet, keringete sejagung-jagung. Akhirnya Nabi Daud langsung balik maring kerajaan, umpetan nang jero kamar, nang jero kemul. What is a kemul? Kemul is a selimut. You know kemul? Yes, I do, Pakdel. Barang umpetan nang jero kemul, Nabi Daud gemeter. "Ya Allah, ya Rahman, kaya kaya nek miki. Oh, sing lagi tukaran rebutan wedhus ke udu menungsa. Nyong yakin kayak wong loro udu wong." Tepat jawabannya Nabi Daud. Ternyata dua orang laki-laki sing lagi ribut rebutan wedhus memang bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril dan malaikat Mikail yang diutus oleh Gusti Allah kon negur Nabi Daud karena ora pantes. Masa seorang nabi kok nganti duwe politik elek? Lagi wong Harjasari Kidul, Pak Banser be pinter. Pintere Pak Banser umpamane jatuh cinta karo bojone tanggane. Pak Banser duwe prinsip, jambu alas godhonge ijo, sing digagas wis duwe. Ada gula, ada semut, belum janda jangan di. Ini pinter-pinter jenengan nganggo aturan. Dan Nabi Daud ora nganggo aturan, ngangge politik busuk sing akhirnya malaikat Jibril malik maring bentuk semula, mlebet tenggene kamare Nabi Daud kanthi ngucap, "Eh, Bud Daud, metu ngene, temoni nyong ke Jibril. Masa bojone 100 cemen sampean? Metu ngene." Metu saking kemul si gemeter. "Nggih, malaikat Jibril, ana dawuh napa? Nyong weruh jenengan deg-degan pating tratap, rasane ra karu-karuan. Wonten dawuh napa, malaikat? Kowe ngerti nyong tekan ngene kowe salah apa?" "Nggih, kula ngertos." "Apa salahmu?" "Ngerebut bojone wong." "Salah apa bener?" "Bener, tapi mantan salah." Kepriwe ceritane ana bener mandan salah, Bu Dawud? "Malaikat Jibril, nyong kan nikahi randa. Apa salahe? Nyong bojo karo randa kuwi salahe nang endi?" "Walah, Bu Dawud, ora salah sampean nikahi randa, tapi politikmu kuwe sing marakna dosane sampean gedene luar biasa. Siki njaluk ngapura kowe karo Urian, sebab Urian mati kowe gara-gara politikmu." "Keprimen aku njaluk ngapura, malaikat? Kan si Urian wis koit." "Nyong ngerti si Urian mati, tapi tak kowe ngerti sampean, Gusti Allah ora bakal ngapurani dosa-dosane sampean nek sampean durung di ngapurani karo Urian. Mangkat siki kowe maring kuburane Urian, jaluk ngapura kana sing tenanan." "Oke, sedika dawuh, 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 malaikat." Mangkat maring kuburane Urian terus uluk salam, "Assalamualaikum." Ternyata Urian teng kuburan jawab, "Waalaikumsalam. Sabah nyong, nyong Sabah Dawud, Dawud Sabah nyong, Dawud mantan rajamu." Mau nek Urian lagi turunan langsung lenggah. "Ya Allah, ketiban daru niki kula. Ngimpi napa kula?" Kuburane prajurit kerocok diziarahi karo rajane. Wonten dawuh napa jenengan tindak teng kuburane kula? Ngeten, Urian. Aku arep njaluk ngapura karo sampean. Eh, jenengan raja, kula prajurit krocok. Jenengan mboten gadah dosa kali kula. Ora duwe dosa? Mboten. Ya wis, nyong tak balik. Monggo. Akhirnya Nabi Dawud pulang. Tapi baru 7 langkah saking kuburane Urian, malaikat Jibril muncul keting ngucap, "Stop, Bu Dawud. Wis jaluk ngapura kowe karo Urian?" "Wis e." Kok cepet temen? Malah nyong iki jare Urian nyong ora duwe dosa. Walah, Wud, Dawud. Jaluk maaf, kowe cerita karo sing dimintai maaf. Dosa mana yang diperbuat? Salah mana yang dimaksud? Supaya sing ngapurane kuwi jelas. Nek kaya kuwi ya ora ngerti, yang gara Urian mati gara-gara kan balik maning. Jaluk kabar sing Urian. Iya. Balik maning. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa maning? Nyong. Nyong sapa? Dawud. Loh, kok tawon kemit silite kuning? Miki pamit, saiki balik maning. Iya, Urian. Nyong arep cerita karo kowe, tapi aja dipenggat disit, nyong ngomong. Sepisan nyong kowe duwe dosa gede banget karo sampean. Merga turi panjenengan, aku kepincut karo bokonge bojone sampean. Rasa-rasane bokong kok metol-metol gede ngawe-awe, rasane aku kepincut. Mulane akhirnya ngerti sampean ki prajurit bodoh kroco, tapi sengaja tek lantik jadi jenderal supaya nang medan perang mati. Alhamdulillah mati temenanan. Mulane tak kowe ngerti, saiki bojone sampean wis tek nikah nang nyong gara-gara nafsune nyong. Mulane nyong njaluk gapura karo sampean, Urian. Dosane nyong gede banget karo sampean, Urian. Tapi setelah Nabi Daud cerita jujur, satu patah kata pun Urian teng kuburan ora jawab apa-apa. Kenapa mboten jawab? Mangkel kelewat mangkel, kecewa saking kecewane, Bu, mboten jawab malih. Diriwayataken teng kitab Al Ibriz, Nabi Daud akhirnya nglampahi taubat teng kuburane Urian 40 dina nangis tanpa henti. Sing diriwayataken tangisan Nabi Daud malik dadi sungai, dadi kali sing banyune gemericike minangkani banyu elueh mripate Nabi Daud alaihissalam. Sing akhirnya dina ke-40 Nabi Daud menerima jawaban saking Urian, "Eh, Ud Daud, nyong wis ora nyebut raja maning karo sampean, mergo ora pantes sampean dadi rajane nyong. Tak kowe ngerti ya, istri kowe ageman, elek apike wong wadon tergantung bojo lanange. Nyong wong melarat, tapi nyong bisa didik apik bojo wadonku. Tapi sewaktu uripku nek nyong ngerti sampean arep ngerusak rumah tanggaku, oh, tek pacul disit gulumu nang nyong. Ora urusan sampean raja, tapi nek sampean arep mosak masek keluargane nyong, arep ngeriwuki keluargane nyong, oh, lo asik gue santai, lo usik gue bantai. Nyong duwe harga diri kok. Melarat kayak gini nyong duwe kehormatan. Tapi kepimen maning? Nasi sudah menjadi bubur. Aku wis terlanjur ngatang-ngatang dadi badang. Tapi ya matur nuwun, nyong matine mati syahid. Dadi nyong nang kuburane kepenak, wis ketemu widadari sing ayune ngungkuli mantan bojoku. Kepremane nyong wis mati yang anake. Silakan bojone nyong timbat." Ikhlas apa ora sampean angger bojone tak nikah nyong? Tas. Genahe temenanan, ikhlas apa ora? Temenan. Jarene ikhlas kok ngegas-ngegas, mangkel nyong. Ternyata wis minta maaf pun, Bu, wis cerita jujur, Urian niku tesih kelewat mangkel. Pancen bener, Bu, minta maaf niku gampang, tapi paling susah niku memaafkan. Ngucape gampang, tapi ketika kita ikhlas memaafkan, ketemu wong iku maning, kemutan kok rasane, larane ati kana nggone ngelek-elek kita. Nggih napa mboten? Ikhlas, tapi akhirnya kita waspada. Ikhlas, tapi ngger ketemu maning kadang batin, ge lambe-lambe tropis ge, lambe tropis ge, lambe sing baru apa bae lambe ngenyis ge. Kemutan, akhirnya dadi waspada. Mulane teng penghujung dialog antara Nabi Daud kali Urian, si Urian niku masrahaken, ya wis ngana kepimen maning, ya wis beda alam, ora bisa balik maning nyong maring alam dunya. Nganah bojone nyong dirumati sing bener. Memang diriwayataken istrinya Nabi Daud yang ke-100 dadi wong wadon solihah karena dididik apik karo Nabi Daud alaihissalam. Saking cerita niki bahwa minta maaf niku aturane cerita karo sing dijaluki ngapura, dosa mana yang diperbuat. Lah, hari ini wingi badang Idul Fitri, wong sungkeman ki wis jarang siki, nggih mboten? Kenapa sungkeman minta maaf sakniki jarang, ora kaya mbiyen? Karena zaman saiki minta maaf ditulis lewat HP. Lah, badasan niki kan kerasa mung sedina. Nek biyen 7 dina mubeng sak RT ku ora pragat-pragat, Bu. Ngene minta maaf. Lah, hari ini zaman akhir badak ke kerasa mung sedina. Isuk salat Id, lebar salat Id tekan ngomah mangan opor ayam. Lebar mangan opor ayam nganggo klambi anyar burgundi-burgundi sing diutang naring pundi-pundi. Bareng wis klambi anyar, jam 8 isuk fashion show. Pamer klambi anyar. Maka jam 11 balik ngomah karo pesen bakso, jam 12 wis nganggo daster. Zaman akhir bada mung sedina. Min bada ke sebulan suntuk. Mulane hari ini warga komplek musola Sirotol Mustaqim niki lagi maringi ngerti halal bihalal ora mung nanggone bulan Syawal. Maaf memaafkan, minta maaf pun teng tiap dina, tapi minta maaf pun pakai aturan. Inilah kami keluarga besar kompleks Sirotol Mustaqim yang sedang berusaha untuk jogo pengadatan ingkang sae. Muga-muga istiqomah dalam kesaenan. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungso dicuba kelawan kesenangan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan, dheweke ngomong kanthi gampang iku kanugrahaning Pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning Pangeran. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salat. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu jilbab coklat yang cocok dan memikat, meriksane grup rebana niku ngucap, "Rebanane apik ya." Iya, saya lho niki luar biasa. Latihan kados niki berapa bulan nih? Bertahun-tahun. Panci leres, ibu-ibu niku kan biasane urusane kathah. Wanita karir yang sesungguhnya adalah ibu rumah tangga sing rika dekat rumah, ngopeni bocah, asa-asa, ngombe gerabah, ngombe pakan bocah sekolah, barang kesel saya bengine gelem melumah. Niku wanita karir yang sesungguhnya niku. Lah, kok disempetaken latihan grup rebana ngeten niki, ya Allah, matur nuwun sangat. Tepuk tangan sepindah malih, seneng-seneng kula nggih, puas niki diringi grup rebana, apa malih ibu-ibu yang luar biasa berdikari. Nggih, jan matane nyong beraring gelang bae kayak gitu. Ora apa-apa, ora usah isin, yang seneng nggih celengan. Celengan nganti muncrat-muncrat. Nggih, moga-moga rezekine sing barokah. Jebule latihan kados niki bertahun-tahun. Pancen leres, kepingin mulya ya kudu gelem rekoso. Lah, kepingin mulya ora gelem rekasa, jununu fununu, wong edan kuwi werna-werna. Kepingin pinter ora gelem sekolah, jununu fununu, edan. Kepingin sugih ora gelem kerja, jununu fununu, edan. Kepingin dadi wong alim ora gelem salat, ora gelem ngaji, jununu fununu, edan. Kepingin manjing swarga ora gelem salat jamaah, jununu fununu, edan. Wong lanang mau ngarep-arep BLT karo PKH, junono funono. Sampean lho sing matur donya. Ora nana wong mulia tanpa rekasa, kabeh ana perjuangane. Sing kepenak jenengan kari nyawang, jenengan weruh mumpuni, gampang nyekel mik, ceramah, kari mangap nampa amplop. Kepenak ora? Kepenak. Ning untuk bisa nyekel mik, kula belajar latihan ceramah kawit umur 8 tahun. Kula kelas 3 SD kula mus latihan ceramah. Wis sedurunge bisa ceramah umur 5 tahun angon wedhus dingin. Ih, temenan, bisa ceramah kudu angon wedhus dingin. Supaya napa? Garap mental. Liane bali sekolah, adan asar apa nggih, Bu? Dereng nggih, kupingnya ora budek ya. Adan asar. Anje kita pirengaken adan asar niki sing paling kasik. Saumpamane bar adan asar niki wonten adan malih, kita ngangge patokan pun menghormati adan sing paling kasik. Ngaten nggih, Bu? Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, Ibu. Mboten nonton suarane. Adane mandang pantai. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya kaparingan umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah sing beto manfaat. Salatnya wajib, ngajinya wajib. Ngendikane Allah, inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Mula karena kita sudah mendengar adzan asar, monggo kula panjenengan sedaya sakniki niat salat asar teng sak jroning ati sakniki. Monggo. Kenapa kok kita niatnya sholat asar sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Mula mangke sak bibare ngaji tekan ngomah lenggarin ngeringaken keringet. Habis keringet kering, jenengan ambil wudhu langsung melaksanakan sholat asar. Soale nek nang jerone ati ana niat nyepelekaken hal wajib, niku jare kitab arane Sulamut Taufik dijelaskan murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Murtad sing imane rusak separo. Dadi murtad tapi setengah, imane rusak separo. Gara-garane ngelakoni sing wajib tapi nyepelekna wajib. Contoh niki, contoh. Duwe utang puasa Ramadan 2024. Ternyata 2025 wis manjing Ramadan, jebule utang Ramadan 2024 durung dibayar, durung diqodho. Tapi wis nglakoni puasa Ramadan tahun 2025, niku diwastani murtad khofi. Setengah imane rusak gara-garane jalanan ibadah wajib tapi ya juga menyepelekan ibadah wajib qodho Ramadan tahun 2024. Lah terus kepimen mumpuni kena kelalen, maka sakniki niki di luar bulan Ramadan jenengan cepet-cepet nyaur utang qodho Ramadan sing tahun 2024 dingin. Disaur utang dengan cara ngucap dua kalimat syahadat, kata-kata eling karo Gusti Allah, terus ngelakoni qodho Ramadan sing tahun dingin rumiyin, supaya kula panjenengan sedaya mboten diwastani murtad khofi niku wau. Kita taubat mergo memang sepisan durung ngerti, wis ngerti tapi menyepelekan. Lah niki kudu akeh-akeh taubate. Mula sing kirane wingi bulan Ramadan kok lagi hamil, lagi menyusui, maka tetap dianjurkan nglakoni puasa kalau badane kuat, dengan cara ketika sahur pas puasa niku panjenengan sedaya makan makanan yang bergizi. Diniataken ibu hamil nglampahi puasa, insya Allah saripatine wong sing lagi hamil njur puasa dadosaken imane tambah kuat nggo jabang bayi. Tapi jenenge menungsa kan fisiknya beda-beda. Wis bisa syukur banget mangan segane lancar, jenenge wong meteng. Lagi wong hamil apa maning trimester pertama, mangan sega be metu maning kadang nggih, Bu. Ana sing ngidam kepingin rujak, kepingin pelem, kepingin nangka, kepingin ngelus endas lokomotif. Malah ana wong meteng ngidame niku kepingine weruh bojone ki rasane jelek banget ya ana. Nggih, Bu, nggih. Sampai-sampai ora bisa doyan mangan babar blas, sampai diinfus nganti trimester akhir tesi mangane angel nggih wonten. Maka kalau ibu hamil, ibu menyusui, karena memang badannya lemes banget boten saged nglampahi puasa, boleh membatalkan puasa dalam rangka saddul hayyah. Napa niku saddul hayyah? Nyambung nyawa. Ketimbang malah dipeksa puasa malah dadi repot, malah akhirnya ngrepotaken sing liyane, maka boleh dalam rangka nyambung nyawa, saddul hayah. Tapi ketika di luar bulan Ramadan, ibu-ibu hamil yang ketika bulan Ramadan kok memang ora bisa nglakoni puasa dan memang ora puasane niku gara-gara badane lemes, Berarti di luar bulan Ramadan hanya berkewajiban mengqodho alias nyaur utang puasa Ramadan. Tapi kok waktu lagi pas bulan Ramadan ngucap, "Langkon nek nyong puasa sih bayine nyong ora ulih gizi, malah bayine nyong tersiksa, nyong tek batal lah, nyong kuatir karo bayiku," maka di luar bulan Ramadan ya mengqodho puasa Ramadan plus bayar fidyah, soale wis kuatir karo nyawane wong liya, ya kuwi nyawane si bayine, udu nyawane dheweke. Ataupun nun sewu, ya kuatir karo nyawane dheweke, ya kuatir karo nyawane jabang bayi, ya mengqodho puasa Ramadan, ya bayar fidyah. Dados panjenengan menawi kirane Ramadan lagi hamil atau lagi menyusui, diniataken saddul hayah, nyambung nyawa, karena memang si ibu ya sing lakoni badane lemes. Plus maning ketika anak bulan Ramadan bapak-bapak kerja berat, dianjuraken sih nggone puasa ora mawi dadak gawe alasan kerjane dadi ora profesional, tapi kena wong kerja ora kabeh kepenak. Kaya si namung lenggah nang kantor sing jalan pikirane. Ana wong kerjane niku dadi kuli bangunan, dadi kuli batu. Kenapa kok Ramadan tetap kerja? Nah, nek ora kerja ora ana pemasukan, langka sing dimasak. Jadi walaupun puasa Ramadan tetap dadi kuli bangunan, tapi niatnya tetap puasa harusnya. Ya kuwe ketika sahur piyambake makan makanan bergizi. Lah wis diniati syukur saged kuat, eh jebule ngungsungi bata, ngaduk semen, ngaduk bahan, nganti gawani pirang-pirang ungsungan, lemes, dehidrasi, maka ketimbang masuk rumah sakit dadi repote wong, repote keluarga, maka boleh membatalkan puasa sama dalam rangka saddul hayah, nyambung nyawa. Di luar bulan Ramadan wajib mengqodho, nyaur utang puasa Ramadan. Maka sakjane Islam niku luar biasa. Boten wonten yang namanya Islam niku ngibadah memberatkan hambanya, niku boten. Ora nana ceritane wong puasa njur dadi mati gara-gara puasa kuwe ora nana. Malah wingi ana paling tanggane nyong lebar puasa nyaur utang qodho niku pas buka puasane ngombe sirup, habis ngombe sirup terus kejang-kejang, jebule kesirupan. Boten wonten kabar berita wong puasa terus mati kuwe ora nana. Justru dokter saking Jepang, Osaka, niku melakukan penelitian, ternyata tidak makan, tidak minum, tidak ngemil apapun, mengkosongkan lambung selama 15 jam adalah dalam rangka mematikan sel-sel stroke, sel-sel kanker. Nek tambah maning nganti 16 jam, maka bisa terbebas saking penyakit karena lambung niku diistirahatkan. Niku malah saking sains langsung, sampai-sampai dokter niku sing melakukan penelitian dapat penghargaan Nobel. Mulane ora nana jenenge Islam niku ngibadah syariat kuwe dadekna menungsa berat kuwe langka. Sampai-sampai hanya teng agama Islam ngibadah niku masuk akal. Bukti nyata niki, maaf maaf, kula pernah pas lagi anu ke ngajine nganti jam 5 sore kan? Iya, mau takon trok nyong. Pas Ramadan 2017 kula mangkat tenggene Indosiar. Sedikit informasi, 2014 kula lomba tingkat nasional, 2017 tingkat Asia, sama-sama teng Indosiar. Sedikit informasi dan flashback, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong Harja Sari Kidul. Lah 2017 tanpa kulo sadari ternyata saking Indosiar ada program lomba Asia yang pertama. Nek biasanya kan lomba tingkat nasional tok, kayak tahun wingi, tahun niki niki. Tenggene bulan puasa niku tingkat nasional. Lah, pas kula 2017 adalah periode lomba dai Asia teng Indosiar angkatan pertama. Kula dipanggil teng mriku. Ning satu kehormatan kula diparingi ditumbasaken tiket kereta api. Dados kula teng Indosiar numpak sepur, alamatnya teng Daan Mogot mriku, Jakarta. Lah, kula bareng numpak sepur arepan mangkat maring Jakarta lomba aksi teng bulan Ramadan, kula kaget numpak kereta nang stasiun Kroya, gerbong sing kula tumpaki kosong blong, mung nyong tok sing numpaki. Nyong batin, ora main-main nggih Indosiar ya. Untuk peserta siji kok segerbong, nyong batin mau depan nyong sangu bal ben bal-balan ki nang gerbong. Nganti bisa jengkelit-jengkelit ki nyong. Ternyata pancen bener, wong ki ora pareng sombong. Sekali sombong ki diwalik nang Gusti Allah. Lagi seneng-senenge foto selfie segerbong dewekan. Lah, ternyata stasiun Purwokerto keretane mandek. Bareng mandek, tiba-tiba gerbong sing kula tumpaki langsung kebek menungsa. Numpak kabeh maring gerbonge nyong, luwi-luwi sing numpaki jebule wong Kristen kabeh. Ternyata Indosiar mbokingaken tiket kereta teng kula karena pas Ramadan kan rame. Lah, kula niku jebule diselempetna maring wong Kristen. Tapi ya tak syukuri, akhirnya bisa tak critakna dadi pengalaman nggo sampean lah, nggo pengalaman kula juga. Tiba-tiba kebek wong Kristen niku, tapi alhamdulillah wong Kristen niku pengertian karena kula tiang estri, di depan saya dua orang ibu-ibu niku adalah tiang Kristen. Dadi sing lanang-lanang dipisah, ngerti kula nganggo jilbab. Lah, kula teng bangku kiambekan ada depan, akhirnya ngobrol mereka tanglet, "Mbak, mau tujuan kemana?" "Saya mau ke Daan Mogot, Ibu, mandap teng Gambir mriko, teng Jakarta. Saya mau acara lomba mewakili Indonesia." "Oh ya, moga-moga berhasil, sukses." Kalau balik tanya, "Lah, panjenengan ini rombongan dari mana, Bu, kok rame banget?" "Iya, kami itu aslinya Jakarta, tapi kami baru ziarah." Nyong kaget, wong Kristen nganti ziarah barang. Dadi anggere wong NU kok wegah ziarah, kalah karo wong. Lah, gue pinter jenengan. Lah, akhirnya, "Oh, orang Kristen ada ziarah?" "Ada." "Lah, habis ziarah dari mana?" "Kami habis ziarah dari Bunda Maria Kalibagor Banyumas, caket Sokaraja." Oh, lah akhirnya kula ngobrol-ngobrol asik nganti kula keturun, piyambake juga keturun, tapi dugi stasiun Brebes niku tiba-tiba tong tong bleng adzan maghrib. Sing akhirnya kula lagi keturun dibangunkan karo wong Kristen. "Mbak, Mbak, udah maghrib, wayahnya buka puasa." Akhirnya kula pas waktu niku karena dadakan gone diparingi tiket cuma bawa banyu air sabotol. Tak batalaken niku banyune anu nganggo banyu sebotol. Apa? Ya kerep-kerep nyong banyu air, banyu marjan berapa apa. Ben jelas ki wong anu lagi ngomong karo wong Jakarta waktu kuwi dadi banyu air. Banyu air sebotol tak inum nggo batala puasa. Eh, wong Kristen ngucap kayak gini, "Mbak, ini ada jaburan, ada cemilan, saya baru belanja getuk goreng dari Sokaraja." Nyong arep mundut, tapi nyong kemutan dheweke wong Kristen. Nyong mandan ragu, tapi wong Kristen yang ngerti nyong ragu. "Tenang, Mbak, ini getuk goreng halal." Tek, nyong kaget, wong Kristen ngerti halal bareng ya. Wong Kristen ben ngerti halal lah, wong Islam korupsi kok nganti triliunan kan malah kalah karo wong. Lah iya, babi ngerti wong Islam kue babi kue haram. Tapi kenapa nyorok tanah tanggane kok tetep dipangan? Kan pada haram niku. Lah, nyong akhirnya belajar karo wong Kristen niki. "Tenang, Mbak, ini halal lah." Tapi nyong kan balik tanya, "Sampean kok ngerti ini halal dari mana?" "Loh, tulisannya jelas getuk goreng asli Haji Tohirin." Ki sing goreng wis lunga kaji, halal, Mbak. Oh iya. Sesimpel itu pikirannya wong Kristen. Akhirnya kula mundut tiga biji. Bareng kula mam, kula ngormati wong Kristene, akhirnya wong kana ke terus takon, "Mbak, maaf ya, saya sedikit sensitif tanya. Wong Islam itu kalau puasa emang berapa hari?" Kita puasa 30 hari mandan sombong nyong. 30 dina ya. Karena takon maning, lah gue 30 dina setiap dinane ora mangan ora nginum, nyong tambah sombong gue. Kami itu puasanya dari tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari tidak makan, tidak minum, plus tidak kumpul karo bojo. Kebrap kumpul bojo, wong payu rabi urung kumpul bojo. Lagi sing wis nikah be ora oleh kumpul bojo. Oh, hebat wong Islam. Nyong tambah sombong maning. Akhirnya karena aku ditakoni terus, saya balik tanya, ibu tanya terus. Kalau kami orang Islam ada puasa, apakah orang Kristen ada puasa? Ternyata karena jawab, kami wong Kristen ada puasa, khususnya kami ini Katolik. Oh, lah pana Kristen ana pirang golongan? Saya taunya hanya ada Katolik sama Protestan. Bedane, kalau Katolik niku adalah Kristen paling tua dan ajaran paling bersih, bening, suci ngakune. Tapi nek Protestan kuwi sempalane wong Katolik. Bisane sempalan. Soale mien asline wong Protestan sing mendirikan kuwi wong Katolik. Ora cocok karo pada-pada Katolik, akhirnya dheweke mendirikan agama dhewek jurusane Protestan. Gara-gara seneng Protestan gue. Oh, nyong batin berarti yang gerana wong Islam seneng protes ya Islam Protestan gue. Batin tok tadi nyong. Lah terus bedane, kalau kami Katolik sebelum hari Paskah kami itu ada puasa 40 hari. Uduh, lebih hebat maning gue. Lah Islam 30 dina, wong Katolik 40 dina. Karena lebih sombong kan. Lah terus modele puasa kepriwe? Nek kami puasane nahan nafsu. Ya padha nyoba nafsu, tapi beda, Mbak. Bedane kepriwe? Kami Katolik puasanya itu adalah puasa menahan nafsu kesenangan. Maksudnya kepriwe maning gue? Contoh ge, Mbak. Nyong seneng mangan hamburger. Karena nyong seneng mangan hamburger, selama 40 hari sebelum Paskah saya tidak boleh makan hamburger, tapi boleh makan yang lainnya. Oh, kecil gue nyong, kecil, tapi nang batin tok nyong. Oh, jadi puasanya gitu. Sit ben nyong ora salah. Berarti kayak gitu. Nyong seneng mangan tahu aci, ya. Sebelum Paskah 40 dina nyong ora oleh mangan tahu aci, iya. Sing nggo tuku tahu aci kue, Mbak, dikumpul nggo sedekah pas hari Paskah diberikan kepada wong Katolik sing ora mampu. Oh ya, apik ya. Berarti sebelum hari Paskah umpamane ge nyong seneng karo bojoku. Tapi karena lagi puasa selama 40 dina ora oli seneng karo bojone dhewek, uli seneng karo bojone liyane. Untung-untung nyong langsung ditapluk gue. Yo ora kayak beda ceritane. Oh iya. Jarene puasa nafsu ya ujarku pada bae jebule ora. Sing akhire niki wonten cerita riwayat bahwa ternyata biyen zamane Kanjeng Nabi malah ada wong Yahudi, seorang ibu duwe anak. Ternyata ibu Yahudi kie uripe nang kompleke musola Siratal Mustaqim. Ora, uripe nang gone kompleke wong Islam. Tapi dheweke Yahudi dhewek kowe. Ternyata anake nggone dolan seneng kembulan karo anake wong Islam. Satu ketika pas Ramadan anak-anak Islam puasa, si Yahudi ora puasa. Lah ternyata pas lagi ora puasa balik omah anak kanca-kancane batire akeh, si anak Yahudi ngucap, "Ma, mangan, Ma. Ma. Mangan." Jenenge bocah. Jaluk sededek senyet, apa-apa jaluke langsung lha dalam gone jaluk banter nang ngarepe bocah-bocah Islam sing lagi, "Ma. Mangan." Lah ibu Yahudi ngerti anake njaluk mangan nang ngarepe wong-wong Islam lagi puasa, anake digeret. Digeret lebok nang kamar diomongi, "Kowe nek arep njaluk mangan jeneng arep bocah puasa. Ngerti ora kowe?" Hah? Jebule ibu Yahudi senajan dheweke kuwi Yahudi, tapi ngormati banget karo wong puasa. Nek njaluk mangan kowe jemberak-jemberak kae kowe. Maning-maning kowe sumpel malah cangkemmu kowe nang. Galak banget kue nang ngormati wong Islam sing lagi puasa ning jero mangan ning kamar. Mana bae kowe nang kene. Ibune maring dapur mundut piring sega sak lauke lengkap, dilebokna maring kamar. "Ki kowe mangan nang jero kamar. Nek mangane durung praget, aja metu dhisit kowe. Engko nek wis mangane pragat, lambene dilap karo anduk kowe. Ben lambene ora mawi dadakan klimis rasa membulenga. Rungokna kowe nek ngomong." Temenan, bareng mangane rampunge pragat, ngene dahar selesai, metu maning karo kanca-kancane kaya dene wong lagi puasa, padahal Yahudi. Sing akhirnya ternyata Gusti Allah mesem, Gusti Allah tersenyum, ngutus malaikat Jibril mandap tenggene Kanjeng Nabi, memberitahu kepada Kanjeng Nabi, ana wong Yahudi hormat banget karo wong Islam sing lagi puasa Ramadan. Sing akhirnya Kanjeng Nabi beberapa hari kemudian tindak maring daleme wong Yahudi, didugeni, "Nun sewu, Ibu Yahudi, niki kula sowan mriki kangge kepanggih kali jenengan. Gusti Allah, Allahu yarham, Gusti Allah menika maringi pirsa dhateng kawula supados menyampaikan salam kali panjenengan. Pilih Pangerane kula meriksani panjenengan wingi ngormati karo wong puasa." Lah, akhirnya Ibu Yahudi niki ngucap, "Loh, kula niki namung didik anake kula kon ngormati wong puasa. Kula mboten selebihnya, kula nggih mboten kenal karo sampean lan kula niki nggih nun sewu ora kenal karo Pangerane sampean. Ngapain Gusti Allah, Pangerane sampean, uluk salam nggih kula?" "Nggih, karena Gusti Allah meriksani tulus atine jenengan didik anak ngormati wong puasa, maka kula nyampekaken salame Pangerane kula dhateng panjenengan." Bergetar niku Ibu Yahudi nganti brebes mili tanpa sebab, nangis ngguguk, sing akhire iki Yahudi terus mualaf mlebet teng Islam derek Kanjeng Nabi. Kayak nang Indonesia, setiap bulan Ramadan wong Kristen malah rebutan golek takjil. Lah nggih, mulane kadang-kadang nang kota-kota gede wong Islam jam 3 sore kan lagi cengap-cengap, apa mau lagi cengap-cengap gue, panas ngentrak-ngentrak, lagi ngelake luar biasa, jam 3 sore ki lagi lemes-lemes. Lah, wong Kristen malah lagi rebutan takjil. Pantes bae nek karepan buka puasa gorengane wis entek, jebule dilarisi karo wong Kristen. Ternyata sampai 3 tahun kapengker pun wong Kristen melu nglarisi dagangane wong Islam ketika puasa. Ya tetep niki diwastani saling menghormati. Indahnya Indonesia niku luar biasa. Maka kalau ada yang bertanya, "Nang apa sih wong Islam dadak puasa?" Lah gue deneng wong Kristen gone puasa 40 dina, tapi kan puasa ra mangan tahu aci tok ya gampang nyong, malah ngirit modal. Oh, ngapunten, niki kula jenengan wong Islam kudu gede syukure. Jebule puasane kita 30 dina niku termasuk wis uli kortingan. Halo, halo. Riwayate puasa, karena ternyata bien dulu ketika Gusti Allah menciptakan ruh dan nafsu, nafsu niku syahwat, nggone nyipta niku ternyata Gusti Allah nyiptane bareng-bareng. Tapi setelah ruh dan syahwat dicipta oleh Gusti Allah, kenapa diciptane bareng-bareng? Karena ruh dan syahwat akan ditempatkan di tempat yang sama, gini ku teng jero ati. Mulane ditakoni dhisit, ping pertama ruh ditakoni, "Ruh," Gusti Allah takon, "Man anta, sapa sampean?" Ternyata ruh jawab, "Ana abduka wa anta robbi, kulo hambane panjenengan lan panjenengan adalah Pangerane kulo." "Oh iya, mantep mantep, nyong seneng karo jawabanmu, ruh." Bareng ruh wis ditakoni, giliran syahwat ditangleti, "Wat syahwat, man anta, sapa kue?" Ternyata syahwat ngone jawab, "Anta anta, ana ana, lo lo, gue gue, lo gue." Gaul-gaul nemen ya ibu-ibu kene sing alise jelantir kayak tambang dadung sapi, sing lipstike abang kayak iwak mujair barang, jebule ngerti nemen ana lo gue en barang. Lah, Gusti Allah mireng, kaget. "Lah lah lah lah, kowe kuwi makhluke nyong, kowe sing nyiptakne ya nyong. Lah, sampean ditakoni ku semore kae kowe ya. Angger ke sing ngeyel, sing ndablek, tak." Penjara disit kowe 1000 tahun. Nggo uji coba supaya syahwat kowe manut karo Gusti Allah, di penjara 1000 tahun. Ora diwe mangan, ora diwe nginum. Beda karo penjarane Indonesia. Korupsi 300 triliun durung genah 6 tahun. Benang penjara sih bisa nganggo AC. Nang penjara sih nganggo bisa skincarean, bisa hair dryeran karo malah bal-balan bareng badmintonan. Penjarane wong Indonesia. Penjara sing sesungguhnya ternyata nang akhirat kuwi Gusti Allah takon karo si syahwat, jebule syahwat ditakoni ngeyel dan sombong. Barang wis di penjara 1000 tahun, ra diwe mangan, ra diwe nginum, ra diwe kebebasan. Hari ke-1000 takoni maning kuwe syahwat karo Gusti Allah, "Man anta?" Siapa kowe? Jawabannya pada anta anta, ana ana, lo lo, gue gue, lo gue. Eh, sing ndablek kowe ya, diomongi angel. Tak penjara maning kowe 1000 tahun. Berarti penjara 1000 tahun ra diwe mangan, ra diwe nginum. Akhirnya hari ke 2000 ditakoni maning, "Man anta?" Siapa kowe? Wat syahwat, anta anta, ana ana, lo lo, gue gue, lo gue. Wis, sing ngeyel bae kowe ya. Oke lah kalau begitu, tak penjara kowe 1000 tahun maning. Akhirnya total di penjara 3000 tahun, ora diwe nginum, ora diwe mangan, ora di kebebasan. Sing akhirnya hari ke-3000 Gusti Allah tanglet untuk yang keempat kalinya, "Man anta?" Sapa kowe? Akhirnya hari ke-3000 syahwat jawab, "Ana abduka wa anta robbi." Kulo hambane panjenengan lan panjenengan pangerane kulo. Nah, kaya kuwe wat syahwat. Nek jawabane kaya ket miyen 3000 tahun sedurunge, ora tak penjara kowe. Dadakan arep semorong kalimat kaya bangil kowe. Wis manut kowe? Nggih, ya Allah. Bareng wis manut ro karo syahwat, langsung didokok. Didokok ya apa ya? Didelahkan, ditempatkan apa cara kenapa didelahkan, bahasa Jawane nang Banjar apa? Harjasari Kidul ditempatkan kan dideleh, deleh apa delah ya? Berarti bahasa Indonesia kan didalahkan. Akhirnya ruh dan syahwat didelahkan nang atine menungsa, wujudlah kula panjenengan sedaya, ana jasate, ana ruweh, ana syahwate. Bukti nyata iki jilbaban kabeh, berarti ndek syahwat. Dandan maca ana syahwate, kipasan berarti ana ruweh ya, ana ruweh mbok ya, mbokan ora ana ruweh nang kene kur jajah-jajah dedrok anu ngantuk, berarti kan ruweh nang kono, nang omah. Ana ruweh, ana syahwate. Tapi kenapa kita tidak kon puasa 3000 tahun, padahal ana syahwate nang jero ati? Kenapa kok ora 3000 tahun? Jangankan 3000 tahun, lagi 100 tahun si urip apa orane burung ngerti. Lah, kok anggere kon puasa nganti 3000 tahun ya umur ora nyandak umat Kanjeng Nabi. Berarti kita puasa 30 hari minangkani 3000 tahun. Murah apa murah? Enteng apa enteng? Enteng. Jajal angger kon puasa 3000 tahun. Ora bojo-bojo, ora payu-payu rabi, prawan tua selawase. Puasane nganti 3000 tahun. Lah, niki puasa cuman 30 hari niki istimewane umat Kanjeng Nabi, diwelas asih Gusti Allah, plus kita mulia derajate. Inilah kita keluarga besar Harjo Sari Kidul. Tepuk tangan dulu dong. Keprok sudah mendandakan jam jam pinten? Kurang gawat jam ki soalnya jam kalih, jam 2 ki. Map matane nyora picek ya, takoni bener-bener. Jam 3.45. Ya Allah, kalau makin iki minggat jam 2 lho, Bu. Lagi wis jam 3.45 ki ngajine suwe ora kerasa. Bener ya, suwe ora kerasa. Kepimen kerasa, mung karo merem kon kerasa. Mboten, saking semangate dadi ora kerasa nggih, Bu, nggih. Alhamdulillah, jujur mawon niki teng daerah Tegal, saya akui, Pak Kiai, Bu Lurah, Masya Allah, warga Harjasari Kidul khususnya komplek Musola Sirotol Mustaqim niki disiplin dan manut-manutnya luar biasa. Sepindah malih tepuk tangan nggih panitane. Matur nuwun, matur nuwun. Kula paling seneng angger munggahe gasik kados niki. Akhirnya ngajine suwe kan, leluasa kula wektune, ora keburu wektu salat Asar ya ora kecorok akeh, soalnya napa, mulai gasik. Saya harap niki disiplinnya warga Musola Sirotol Mustaqim saged dicontoh karo warga masyarakat lainnya, mergo disiplin lan taat ibadah. Tepuk tangan sepindah malih. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Dela-dela keprok yang lepek idara ya, Bu, ya. Maka dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat, panjang umur, umur sing manfaat barokah, diparingi dzurriyyah soleh solehah, warga masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Poso ampun kondur, ampun jengkar rumiyin, samangke doa dipun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Haji Romo Kiai Haji Surudin Maulana kagem derek amberkahi pengaosan dinten menika. Sumangga, Kiai. Kula dereng mantun mimpin doa karena kula namung sadermo santri. Saking kawula yang pertama, Mbah Yai matur nuwun, Pak Yai matur nuwun, kersa rawuh lan berkahi pengaosan keluarga besar Kompleks Siratal Mustaqim. Bu Lurah matur nuwun, Bu Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami keluarga Kompleks Siratal Mustaqim. Sabibare doa mangke ampun kondur men, Ibu. Lungguh dulu, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis ngadeg karo nata sandal ngucap, "Lara papaku bali dhisit, aku randa," kayak gitu jarene. Ora bali dhisit, tebar kene nyo langsung maring Pekalongan. Ki mau isuk saking Kecamatan Keramat, saking Keramat maring ngene, saking kene maring Pekalongan, ora bali dhisit eh. Jarang nang omah, padahal nyong cita-citane anake 12 jarwi jarang nang omah. Alhamdulillah, diniati ikhlas, seneng, happy kepanggih kali panjenengan. Doa saking Pak Kiai kula suwun hikmat doa rumiyin nggih, Bu, nggih. Setelah panjang pamunten ingkang kathah, usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai Haji Suridin Maulana, kula suwun ampun kondur rumiyin, doa samangke saking Pak Yai. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.